Mengko nek Siwa Kresna ora maringake sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndarawati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku rasa sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Tru, rungokke. Wah, metrentreng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Tak mut. Asem iki do beda aku. Tak plotroke kathokku. Aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono guneg aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem testo Den. Iya tenan. Wah, asem iki. Niki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe, waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu ndero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngopo? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit tau. Nggih, Den nggih? Iya. Kok metu kok? Iya. Ndara Bimanyu? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Kaca? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya nganti Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawisi tunggalan ki apa wae wis togong. Sing bagot sing abot bakal dadi enreng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rezeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh ya, Tru. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah, syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya-diniya. Gareng wingi wis gelem jathil kok saiki wis ora gelem. Aku ana sing ngandani nek jathilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jathilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus. Wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki
sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak, blangkon, surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke ki luput nggo napa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat nang kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor, kowe melu ngalor. Kancane gegeran ngidul, gayeng ngidul, kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki apik lho reng dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijek-bijek merga sikile pincang. Nan, trampil lemu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya, Tru? Ngono lho, bener. Bagong ki arep wong kucruk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora usah dadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ogreh-ogreh. Lah, nek wis kowe eling saiki aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Sengit ta anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Kong, kose. Kose. Aja nesana susih. Kuwi kok njur titik-titik bangun, titik-titik bangun. Ah, jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek ya ngene lho, Kong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Ngomong karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah. Darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya. Iya, ya bener ngono, Kong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya. Kowe sik. Bangunku kuwi ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wewujudan ingkang kasat mripat,
Bangun batin kuwi mbangun bebarengan ayo to. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan, desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut. Kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo mbantu Bapak. Kowe wedi reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangadembel, setengah rit kaya omahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia iki ngapa tegang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Dan tenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe. Ah wis ben ora apa-apa. Ha iya. Asem ana gareng iki. Wah, remuk awake karepmu. Ya wis ben aku iki senengane ngopo to. Aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karangkadembel kene iki ora ketamung sedhela tetunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh aku nek tekan ngadu-adu ki awakku dadaku sesek Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu Pak. Gejala bisu kok iso omong iki gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karangkadembel lenggah sawetara ning Karangkadembel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karangkadembel, pambangunan desa iki bakal rancak nolo garing. Ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta lah kok ting gruduk tak kira kawula Karangkadembel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene nala gareng. Waduh Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Garukaca, Ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wah gong lho. Ki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kowe. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja.
Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu grono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu kok. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den, Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Nggih kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng slamet. Mangaitunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, tekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, nula garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nula garing padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara-ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki lumantamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modo-modo ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwana Yantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Ha piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Waduh. Langsung pemburu aku. Ha iya rembulan kok Dek Wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Gombala nglumpuke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wa. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sago kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha ta, Pak? Ora.
Oh, asem e. Nek kompak Semar karo aku gak plotroke kathoke. Aja Gong. Ora kompak karo bapakne arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat. Wo, aku ingkang golek syarate supaya kaleksanan pambangunaning desa Siwanayantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak 1 Sekar Wijaya Kesuma, 2 Pustaka James Klimasada, 3 Pusaka Mandura, 2 cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku ro kowe ning Ndarawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa iku ajiare kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndarawati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi ro mak cilik. Aku ki ra wedi, aku ro sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ro wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Tru, rungake. Wah, metrentreng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ana kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garaja karo Abimanyu. Oh, Kakang Garaja karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Wanggre sowan negara Ngamarta. Wo. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok. Lah terus sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mlek. Nenggala disile dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kana sing melu. Aku lu sikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngerkos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ah iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning argaram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Senguni dumrajog tanpa laraban. Gawe kaget. Lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna. Kasepuhan, Gong, kasepuhan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih Sengkuni mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh.
Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok bleguduk suaru gembol Sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Nun inggih sanget anggen kawula murid dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Yang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tampanono. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Heeh. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti kae slamet ta, Tru. Oh iya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodhoke apa. Dinahi rantai. Engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak Angkalara, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumuli dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara Negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak? Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa ya? Bapak ya amboyen.
Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem neng Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman Pandhawa iki nggo ngapa? Teng Pandhanang iki. Gus. Kowe iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den. Hah? Sing tetek ta? Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar, Pripun? kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup ngono wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sebendina ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ngruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku. Iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandurna. Loh, iki Bagong. Arep apa kowe?
Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkai pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten apa piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Halo. Terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan-rapi mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngertiku meng sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Ha saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Diar kowe ra. Nek
Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Ndarantasena. Apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku ya mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatut Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatut Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndaran Tarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresna kali kula to? Tresna. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150, Bab. Kok tekan dhuwit to iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus Oh, njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhangane dhewe, Pak. kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero lara Pak. Mun jawab apa ya, Pak? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk bathine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit ya. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, Apa? nah aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga.
ingkang sagung ngendarat karo Sakurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omahe, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Tru, mbok orane to, Tru. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe ngejak omong aku? Kowe ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang, iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku. Aja. Kondur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, sonag aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok emoh apa? Adeg-degan aku. Asem testo Den. Iya, tenan. Wah, asem iki. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Kowe, waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu ndero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah, tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kok kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit tau. Nggih, Jan nggih? Iya. Kamu tuh gak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Ndara-ndara wis do metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajiban e, Reng, kewajiban apa? Iki kewajiban mikir engko bar perang ngedegane apa. Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya datot kaya Pak. Nang ndi? Manut. Nang sarean mau nendi? Weh. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane nang yo. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya. Seafood. Iya. Kerang, ora doyan kowe kerang ta, Pak? Ora iso le ngonceki to kowe? Hah? Ora perkara ora iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ora iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ora doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ora doyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni esuk-esuk. Ora antil mudar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Mandekata lawan pindhi pasor tambur miang suling pepandhen dalutek. Miang suling pepandhen dalutek. Dek Pate, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker.
melu sowan wonten ing Karangkadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karangkadempel. Pripun Kakang Durna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karangkadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake Dipate. Oh nggih, Dursasana. Lho. Oh wis krungu ngendikaning Kakang Mremban Durna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Durna Boyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal. Iso ae kula dherekaken Kakang Mas Moha Mas kula dherekaken. Keperanggul mungguing ajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka Antasena Pakde Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngaglahon ing dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking Bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karangkadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karangkadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora wira-wira antas malam-malam bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora usah dadak duwe rasa ewuh, pekewuh. Ayo, gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa.
Rai. Oh. Mati. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadamu barang. Minggir. Wah, Gatotkaca dasar para nyata. Siwa Artamarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo diwejajal. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Wah. Piye? Pakdi Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Glakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding di tanganmu. Melocot siram. Tibano mati ae. Modal ae. Wedan. Tanganku keju-keju to, Jo. Modal ae. Wah. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar.
Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kose sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena, Man. Weh, lah ora pati ndugaman. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula, Man. Mungsamu sapa? Kartomarma, anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula, Man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, le temandang sak penake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gati nggih. Wah. Durma gati perang. Pelang, Man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki anake welku dolan cek mbalep Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula, Man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cicit. Barang niku dheweke temandang ngeceban, ngeceban ngenten iki mintangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiel. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene deng-gleng-gleng diwalik kayang cengeli ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Welo apal, Man. Sampeyan maju, sampeyan hop ngandani to joloke bludak. Maju mulai sikut cangkeme dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set, ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul blek. Terus gondono diwalik antil cengeli. Ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Disit ngenten. Dis walik set ngenten terus diganteni ludung ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak penake dipun cak madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah. Gatotkaca kuku kula dukumba den. Kok malah montor to? Kuku kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju kuku. Kula terus mingke wae tantangane Dewan. Ya maju. Banter ya. Utus. Waduh. Kekena caganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gagah Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem. Antaboga Antasena ya gelem. Mama mati kabeh.
Sengkuni. Antasena dubur. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan. Cicitraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum kena pusakaku. Pengumuman. Mamaman. Sesengkuni budak. Mamang rungake. Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling-gleleng. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Bajigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendhewa. Pusaka kula mbet-mbet. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, Kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono ki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang pokoke kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus Bareng kuku kula balik. Niku tangane Antasena codat nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe Ra urung mati. ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan jliar. Kuku kula kejek-kejek. Dene candhane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba Teng sound control. oh. Apa? Sound control. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ora iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arengan temi karo aku nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Apa panahmu ngenengi karo aku kok? Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena. Tak kempit. Edan. Edan tenan. Aku ki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak.
Alah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngombe ora mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Mengkok pakartine aku ra seneng, munggo aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling jajalan ora? Kok metune arep wani po? Lho, menggenahke. Ora arep wani ngopo wani? Karo to sira wani demen modar apa? Ha iya ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih sengkune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih sengkune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban suda maneh dadi apa ibarate? Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang semingkir. Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat. Marika den prayitna semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan karang kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun karang kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku wis anggeni. Sowan Siwa Ndhurawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang Rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Setyaki wonten timbalan. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji.
prayoga nunggoni ro ngadhep sawetara. Iki ora panglingkayana sowane anakku lanang Dresila Geni lan anakku lanang Ngrandu Gumbala. Wis anggeni padha raja sak praptamu nggih. Pinayunganing kawidadan, wa aku ngaturke begitu katur ya wa. Iya, Cah Bagus ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati Tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Antasena Raharja, Cah Bagus. Slamet tekaku, Pakdi. Aku ngaturke begitu katur ya, Pakdi. Iya, Antasena ndak tampa. Ora liwat pangestune wakmu Indrawati Tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Kulub atmajaku sakarone. Apa to ingin dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa ana wigati, apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Indrawati? Sepisan ngaturake bekti katur ya wa. Ya, wis anggene ndak tampa. Dene ndungkap ing ngangka loro. Pratakone negara Ndrawati sowan kersaning Kanjeng Ndrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan. Nanging aku pancen diutus nanging dudu pundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar iya wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semono aku kuwi ngimpi. Jroning pasumenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggih. Iya. Tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa sak petara. Sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau. Lah kok jemel ndara dasih impen ingkang tak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe. Lah dalah Kakang Semar bakal duwe gawe. Iya wa. Lah duwe gawe apa nggih wis anggeni? Ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra. Saguh sak biyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa. Mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus. Kuwi apik lan becik. Awakmu Indrawati rumajang. Nanging nalika semono Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka. Tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mula wae gandeng para putra ing pandhegan anakmu Dresila Geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka. Tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjenengane Ndrawati muga kepareng nggalih aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndrawati, Siwa Ndrawati, Siwa Prabu Kresna. Tukaya sini pecoco bang mawinga wangis kumejot patoning latri netra kocak ngondarandir. Wis anggeni ana dawuhmu apa wa? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa. Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wis anggene tumuli anyaguhi dituwangkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, nggih. Semar kuwi namung derajate ngaceplik. Semar kuwi mung Panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndrawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh
Lah kok dadi ngatasi pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndrawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Wakming Ndrawati. Mula saiki ya nggih kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula kang sangka kuwi sanggeni aja gawe geger mbebuthek banyu bening kanan negara Ndrawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwamu ing Ndrawati iki, sira anakku ndhelep sila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula kang sangka kuwi sanggeni matur marang Kakang Semar golek srana liyane wae, sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndrawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis modho sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis sanggeni. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didumadil sing rembugan wis sanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh, aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndrawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndrawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan menekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudun telu saurupan, mung ponokawan wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwanaya Ntaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae Dewa Ngejawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya Ntaka tangeh derajate iso munggul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak Bing sadhe ngiyas karo Siwanaya Ntaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndrawati, kowe arep ora trima piye? Pakde gelem ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwanaya Ntaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sagu karo Siwanaya Ntaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Wijaya Mulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati iki tumrap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Kuwi la edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Walah. Yen ngono kuwi jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo pidhawu aku ngabekti karo Nata Ndrawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndrawati ingkang paman pun setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Dawa melu ora? Wah mboten, Gur. Pun kula kantur ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nendi papanipun enten kadedean Mak Cilik? Medal Jawi kene. Yo, tak lakoni nek musuh Mak Cilik.
Kowe jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi ki malah dadi gegeran ki piye? Paman Setyaki ki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan ora rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndarawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndarawati wani karo amane Garbaruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu nyirokke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan Gogya dadi angsan to? Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe meneng wae. Sekar Wijayamulya Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyaki niku Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndarawati. Bagus. Semono aku Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene marganing patimu, tangga tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babaling nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu ing Ndarawati? Nganti tok labuh kowe wani karo makmu cilik Garbaruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Ayo coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti ki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Ayo nek ora iso coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Loh. Wong edan tenan. Pancen wong loro ki wong dugal kewarisan tenan. Setyaki wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Nggih, kula semrep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekar Wijayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok. Wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa antek kaya ngono. Sawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ning Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak pespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis ugi kula mboten sumerep dhateng putra Paduka pun Abimanyu. Malah sak mangke jaring para
Nayaka ing kasatriyan Tanjungan Nom bilih Abimanyu sak mangke mindran saking negari utawi kasatriyan Tanjungan Nom semono uga wah Antarja Gathut lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunune anak-anakku ning gandeng tumrap aku Antarja Gathut lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedhengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sak barakane mbarep kakangku. Niat langening kalanggiwan agar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesame Mbalwacana kasarusaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gatotkaca dumraja tanpa lalapan Anjabala Mandawa mbya gumulung mangung sireng sata Kurawa anut lakuning Kurawa hen patine Sang Abimanyu ana ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjungan Nom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten praja ing Amarta kula ndherekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwana Yantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Yayi Wisanggeni bilih Siwana Yantaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan apa syarat sranane nggir putraku Tanjungan Nom mboten sanes kejawi namung ingkang putra pun Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada yen to pustaka Jamus kelima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta mongko ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kulup atmajaku bocah bagus
Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus nyang Jimat Klima Sada, nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa ta ingkang dadi gegayuhane dene dadak mbutake pustaka Jamus nyang Jimat Klima Sada kula. Nuwun pangapunten, Bu. Haripaksa ingkang putring pringgondani kemunjuk atur samadya Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwanaya Ntaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klima Sada. Sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampah. Mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klima Sada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong. Sedewa wonten maring adhawuh sira Syadyaja nganti wedi kangelan pisan ingkang padha bandha yuda aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka milara kelan atmajaning Si Abimanyu Sedewa. Ora ditata. Wah, ing atase kowe anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun aturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten sagetaken ngaturaken pustaka Jamus Klima Sada badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati modar tenan kowe. Anakku cah bagus. Abimanyu anakku. Aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesembahan wong atuamu, Koko Prabu Puntadewa kuwi banget. Ndak aji-aji. Lah kok dadi wani kowe? Matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labatanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Paduka ngantos sakmangke Paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawana menika mboten merucut kaliyan labatanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Wonten timbalan mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta ingkang padha ora seneng ingkang padha ora demen kelawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok
Mung perkara kaya ngene lho kok dadi nganti gegeran. Nggih. Kanjeng Paman kemaringipun pustaka Jamus Lima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka. Parapaduka gawanen. Aturna Kyai Semar. Kanjeng Rumulan Kanjeng Paman. Aku mengko sing ngurusi wong tamu mbok Garukaca. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Krampungane piye? Pustaka Jamus Lima Sada kula aturaken dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi karo Werkudara. Mboten. Mal samangke Garukaca pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jlambrong tuyak. Monggo kula dherekaken. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawa gandrung ing Antarja. inggih kula ingkang sowanmu parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura Tampanono kula mendika jimat paripe ndayan ning kasantosan piye ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majakunjang karep bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuamu apa ditutup punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Lho, Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar. Sabab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidene amangku sanggiwang rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencara mawa cahya. Tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng Karang Kadempel jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi andadosna ing kawuningan sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika mboten badhe saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan menawi mboten saking pambiyantripun Padukawa Mandura. Lah terus aku kudu piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarja. Naga Baginda, nggih, wonten dawuh.
Apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunaing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunaing satu sekti. Kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah alas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere mung batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngecek karo Nata Mandura. Antarja. Nyuwun pamunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, adal jagat dewa Pandhawa yen kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kalian Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sebab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten iblis kowe. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun mula sora karo Antarja sak gelem-geleme apa dianggep aku kalah karo sampean yen pancen sampean ora kena dikandhani sampean ora kena dileremake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padhange wani petengane apa meneh. Wah Yata laruta saking Guca Sangkara kala yen namutusa sangsi. Wah, tobat kok dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka, malah sajake duka yayasinipe mula sora karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tajange jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalan wani karo Nata Mandura. Jaluk mati cara piye? Koko Prabu, Koko Prabu. Lho Kresna inggih Koko Prabu. Wah, panusmane jajalan Antarja kuwi kandhane kuwi. Oh menungsa jeneng Antarja kuwi kandhane kuwi. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pangapunten.
Estunipun kula namung badhe nyuwun ngambil senjata nenggala wiyan Alugoro. Kinarya Sarat Srana Siwanayantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipi kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya, menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menapa Koko Prabu sampun ndhawahaken asta kan pun Antarja? Ya, pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Kadamel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami, kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu, mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson Pekasan. Kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wa Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun cempalani dening Kanjeng Wa Prabu Mandura, tartemtu panjenengan uripati runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala kalan Alugoro. Lho. Sing jelek iki jane sapa? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dikon Antasena rego ngapa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Sakmenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken nenggala kaliyan Alugoro. Lho la Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba? Andyapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahungke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya kek padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta dening Kanjeng Prabu Mandura. Kosek Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu.
Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep ngopo to? Mang dadekke siji riyen to. Dadi gatekke. Mbok menawa suda payu mayang. Bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, Asih kok marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Oh piye kaya film modern ta? Kaya Terminator ta, Tru? Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Inggih menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang napa sampeyan napa kula niki mung kari manut keparingi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih, Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa. Inggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa merga wis sinampiran pakanan menangka dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tansah sinandhing ndara.